Tandakono aku tak ngaso mbuh caramu piye kudu Antarja mundur ora mundur kowe mati ya karepmu urip ya karepmu wis ngono sayah aku Gong Truk rene sik to Antarja iki kekuatane nggon apa lho kekuatane nggon apa piye Antarja ki mbahne iki ratune ula dewaning ula sak jagat kowe wani karo Antarja wadul karo mbahne akon ula sak donya. Bagong goleki. Mrutaya. Kowe tengok-tengok parani ula. Mangan parani ula. Turu parani ula. Aku wis nyanding. Ulane. Ulane mbahne Antarja ora ulamu. Beda ya? Medeni ya, medeni. Werna-werna ula lare angon jagrama demung kebu saron demung butuh demung macan kuwi nyokot sing jeneng ula sendok iki Gong wah kuwi sing medeni Gong apa heeh kuwi galak kuwi kaya bakmi ya kalu go goreng ya ula sendok kuwi ha iya sak poroke ora tak mut irungmu sisan kok gatekke melenceng. Agene nek kowe melenceng ya sak penake nek ana melenceng nesu-nesu ora. Sing serius terus aku ki gatekke tenane. Moko sing jeneng ulane Antarja nek nyokot wah ulane Antarja weruh kowe dicokot jebret. Sing dicokot kejet-kejet guys, kejet ulane ngaso. Wah. Wis dicokot jengkelek meneh, cokot meneh. Yes. Sing dicokot kejet. Sing ulane ngaso tepas-tepas. Sing dicokot banget cokot meh bola bali. Heeh. Edanane. So bola bali ya terus Allah galak kok. Oh iya, heeh. Wis ngono wae. Aku tak ngaso ya. Heeh. Duh modan iki. Untuk bagian sing rada ngrekoso iki ya wis men ra masalah. Ketok goleki Petruk lara wae tak keroki adipateni. Mung suwe adipati Ranggalawe. Yo Antarja ndih ayo ora kesuwen gak jedul gak rampung perkarane. Keperanggul munggu ngayuda wapak bawatnya bentar kebabaknya munggu ngaloko Ndara Antarja iya Bagong nggih ajeng napa goleki Petruk. Oh, Petruk ngayal kok kandhane. Truk? Sing golek iki kowe. Wis tau mangan watu urung? Kowe tak kandhani ya goleki aku, kowe omong nek ora ana. Engko ngapusi. Etok-etok men ora ana kowe iki tak kon nandingi Ndara Antarja lho goblok kowe. Wah, gatra aku nang nganggo ngetak. Anarkis kowe. Kowe goblok kebangetan kok. Asem piye Petruk ora ana kowe mbudheke Antarja aku krungu leh purarasanan asem Truk krungu wah menawa duadiku wis tak tekak modar krungu kowe muni nek kae mau ki apa alasan lho Gong wah jan kowe iki ora ana wong ngomongan apa-apa niku kowe ora usah goro kowe omongan karo Petruk heeh anu ya. Petruk nanti. Teng mriko. Kersane arep tak pateni. Jane iki? Iya. Truk? Meng arep dipateni sedhela jare.
tak tinggal Melayu Bali lho, tak tinggal Melayu. Aja trek, aja. Aja tak trek. Kan kita bareng ta tuh tak bareng. Besok kowe ngebis ora bareng aku. Kejem kowe. Petro mboten nonton. Bagong non. Untuk bagian sing rada ngrekoso